Ngo Bokresno. Pancen noto manduruki noto sing tangguh tanggun. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasian. Noto manduruki ora bakal kena nggodha. Kene yo padha wae. Mboten kinten babar pisan menika menika. Nadyan brewoke jenggote kepaning baguse jamak-jamak. Menawi dipun sama menika ya sanggiwang rembulan pasuryane piyo-piyo mencorong. Terus menapa greng-greng? Mau bar ngombe ndok bebek aku. Kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi, Raden? Ginrayang ngaji lebur sengeti sangkar kudoro. Disawang aja disawang raine aja disawang pasuryane ora bakal tumama marang Werkudara. Aduh yo kowe ngopo e? Wah ngece kowe. Wong iki aku wis ngomong to wit gedang awu pakel omong gampang lakoni angel piye. Wah pancen edian wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ono. Ono daya sing marahi aku kudu nyawang. Lah aku jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Aja disawang. Ojo disawang matane matamu. Thank you.
wong-wong rondang ninggang sasongko kumenyar buri manggen tanpa siring Mas Mas murubing langit Awi kena mas tuku rombo sidem. Awi kena mas tu silat meriwang jagat karono silam tondo kau si saning bisono. Sono sinawung lang blopes kemas tertantun lambaik budu jinan tur tutur. Katilo tulot tulan melap teng baratio minun si tong pom pemanan miskoro karono gentum yang zaman boruo. Pinar cita menglalu tomang ketika pasaran ing gebito. Tan mundur geng perhambang matumpo-tumpo marama banggung panggung panggunggung sang murwa yang koto sebebiar dumadining wayang murwa purwakani gondoli narik runtuting boso dungeng guna ngemung suroso yani naraso yokaraos mulat sariroha ngerosomani purhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinangkup caing carita lo benci wis gemlar jroning pagliran iki sejatine amriksani pagaran ringgit purwa surya candra darem yang kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi bindu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawab pating kerembya dadi padhangi kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadi beranangan tanpa wicalan padang terawang asunani sang wang rawi ing ngasa merbawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging hanggrane wukrabang merengah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang wangarko katon sebelak kelan kiri ngabang ismu jenar kamar bawah sunari sang wang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini mulan gendanu kasiring merabahan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu sulah ing kawula dasih dene rasa ngupaya buga karep tegal sawai anglo slur tanam penduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane sawerna ana pirembagan samarawangi sang ibang arga saya dangu saya inggil
katresna arep jagat puskaton melok dening ing kebal papat lur kidul wetan kulon. Sinare jagat kang samrebut yudha, rebut teja, rebut kekuwung parandritatan ana ing madani, kepuming praja ing Indra Prastha. Ya nagari ngamarta, ya projeng cinta kapura, ya ing batana kawarsa. Ngumpul garis satus tarantuk kali sewu tanjang kepetigo korono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapanto ya benawi tinampi umbak samudro biruang langut kang tanpa pagun pegating paningal kapanto uruting cokro wolo wane-wane jangkri ingwisik samane kreping jurang corong kinepung gua sirung kinario susung pek selawet yang sarang burung wonten rugis pasir sas antar sasno jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri royo-royo raning lopo praton lumibu subur pasitan mawur sat tengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampain toyang imeje saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para prayu tinampi waduk bendung-bendung ginalih wangi sawah miyang pategalane Nara Kisma wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan ya badhari siagraring pasabinan yayah rumi sari kang pinanggu pertiwi padhegane nggo palawija ngangrembuyung gegondhongane hambyet wae nganti kaya manglung-manglung awit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngaraja kaya pitik yen sang sangrembaka lamun sing ngagelar mangunan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datang ana carane kandhang nganggo kinancing palang labete saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi regurganing lingkungan langkung-langkung lampu dadi naliti jalma samur sambat ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamakan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jiban ing ngempil ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake negari ngamarta oleh Kusuma lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gede ubore padang jagati dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasus reng monco mrojo lah sinten to wau ing asta pisanan ing adil projeng amarta merangin ucapno dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo wis mestani jejuluk sanoto Prabu Sri Dharma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka nyata lamun arendra guna ing aguna tan kendhak naning jalma luhur datan kulungkul andhap lan kasoring sesami yen to ginunggaya wing jajahan luhuring keprabon sadalu mangke teng pendhete pinunggal kang kawicarita ri sajuk parang lenggah dampar pinanti kencana pinantik sesungke wawerna lelemek babut permadani sinobaran sari sari kongas gununda ditulisan sebat kasturi denarep sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kaco asti panggo kang samya rupa ginebutan lari manyura kanan kiring ora montol-montol sipating Ubathara yayasan Hyang Bathara Darmangi Jawantah
ing jayandir brabar sangganing para nayaka para kawula miwah para punggawa megambir blabar yaya samudra datan wetepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tunggling raja tuwin sangganing para kadang ing ngagelah bergagah yaya prayit ning kewu menika to warnane kadang mata satra ing Yadipati Raden Haryawerkudara ya Bima Sena ya Brata Sena ya Wijaya Sena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga dadan kantun piswanipun panaing Pandhawa satra ing Madukara Raden Harjuna dene ingkang sampun keparang ngrepepeh ngrepepeh pindha sarta metarangkan ora giling Pandhawa Raden Akula Sadewa ya Raden pinten tangsen ing jayandir blabar sanggaring para nayaka samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo laben kada mrasiba ing alun-alun hamdutak gendera runtek umbul-umbul kekitrah ngendan yaya mundhing mangsa labu bayang megah pindha jamur barat ing mangsa rendreng tumbak ing rangap kaya jati ngarepe mangsa ketiga Barandri katingal tindhem jeneng madane pasiwakan negari Ngamarta nadyan gegodhongan tangi ngobah samirana datar mampah kabar sombong suaraning pandhe gendhing gemblak kromasan tas kepangambur kati suang-suang pating jarang klang pating jarang kling gandil manjologo lawan peksi kok munyeng pacak suci nora saru malah sari seneng jeneng pasiwakan kocapo nalika semanten kati arawi punoto agung ing Dorowati sumawono noto ing Mandura Prabu Baladewa dadya gupuh-gupuh noto ing Amarta angacaranya nggaing ing roko kekali sigra merwani pangandikan noto ing Ngamarta Prabu Baladewa dadya kumangru jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan thank you.
Serti non ning pase wakan pusana maneka warna Tengodiono miang pandra sarwarama ranggeng manik noro Nara wakta Ano Obra-obra banyo kangso merat Tenyaring tejo lalewa sisiring tadet om om wimbo kekondom re mi inge katiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar kongas om Yuwang Agung muga ngayomana marang mrojeng amarta sak isinipun nun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat semban kula Kakang Prabu pangayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat semban kula Kakang Prabu pangayoman kula ing Dwaraka
ya jagat mangistung koro wayah betul jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raus yang mana pun yang koro koin Durawati dupi kulo tampil timbalan pun patuku yayi Prabu Darma Kusumo asong pambagi ini pun yayi sampun lo tampil akar yo bombong raus yang mana namo keparno kulo ngaturakan putio pangastawan ini pun yang koro koin juk ngerso patuku yayi Prabu kadang kulo yang amarto yayi Prabu Darma Kusumo kulo pun dicundo ko panglinggo murdo amawahono kabagyaning gesang kulo koko Prabu betelangkung kas kecakno anggen jengan dikolenggah kaulo nok nok non nuningge yayi sampun boten kirang prayogi pesawani pun ingkang roko ing Durawati dinten sak mangke menika yayi sumawono koko Prabu Manduro katuran karaharjan tedak paduka wonten proje ngamarto koko Prabu Baladewa i jagat kuasisan ing Bathara Wayatur jagat Pati Indro Jolo Dewaku iya yayi tansah pinaringan ing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing roko ing Manduro manggihi dodo sowan kula ning sekolah namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing roko ing Manduro kunjuk ngerso paduka yayi aji kadang kula ing ngamarta yayi Prabu Puntadewa koko Prabu kula tancang pucak ing weni dumawaing wijang rumekerting werdaya sastra andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah koko Prabu yayi Prabu ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ngroko ing Manduro wonten ing Datul ya Projo Ngamarta dinten sak mangke menika yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Ora Kudara. Yo. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yen to siya diaturake sembah kawan pun Kakang akeh peranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturke sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawane ati nanging lamun siading ngaturke sembah kalawan pun Kakang aja lara atimu ya Dimas lamun sembahing siadi ora ndak tampa apa sebabe ora nampa sembahing Werkudara apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru yen pancen aku nandang luput aku nandang kleru-kleru ning nggon apa luputku nggon endi mula kaki paringa dawuh aku mbok paringi pidana ora bakal selak aja kantuk ati kadron penampa yektene sira nyayi ora nandang luput kawan pun Kakang nanging kok rada beda wae bedane nggon apa Werkudara para priyagung nayaka punggawa ing padha lenggah semene akeh luwe-luwe para kawula wis padha ngerti kabeh lamun ora ana ing teng sila sembah kejaba amung sang dewa ruci ya sang ruci Bathara mongko ora ana titah ana ing jagat iki kang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara lha kok dadi sira siadi ngaturke sembah kawan pun Kakang mengko yen teng Antinata Darawati nampa sembahing Werkudara mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang mula aja lara atimu sembahmu ora tak tampa ning pangestune Kresna tampan ana ora sudi ora sudi lire piye kowe ora gelem nampa sembahi kadang taruna upama kowe tinemu werda kowe tinemu tuwa mene ana pangestu karo sing enom pangestumu ora bakal dayani apa-apa mula gandeng kowe ora nampa sembahi Werkudara ora usah pangestoni karo Werkudara jagat dewa Bathara adile pancen kudu kaya mengkono ya toh tinimbangane pangestune pun Kakang ora mbok tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara ning pangestune pun Kakang tampan ana wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke kuseto pangestu kok kapan-kapan dijupuki karepe piye wah kowe nampa sembahe Werkudara kanthi rasa tida-tida atimu mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis ora usah dadakoke anggunung Bertresna pendak-pendak Werkudara ngaturke sembah mesti tok gawe perseko kaya mengkono mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi nangisan tambah ono kanthi lega legawane ati Werkudara iya sembahmu tak tampa kanthi lahir batin pangestuku tampan ono ndak gegem dadiake jimat bule kakangku aku ngaturke bekti bule kakangku aku ngaturke bektiku katur bule kakangku koko Prabu iya mereka dulu ngaturakan sembah kok mboten dipun wangsuli panjang tak jarak loh sebabipun menopo loh mau ngerti dewe toh jenenge Baladewa ki akeh Baladewa waning pinto wasi Jaladara anom kokrosono raden karsono kuwi jenenge pun kakang kabeh
Lah kok mau ngatur kesembah kok sirik ane pun kakang disebut sanggon-gon. Bule kowe curiga tak engkon kakang. Aja disebut sanggon-gon, aku ora trimo, aku ora seneng. Oh, Perkudara. Nggih. Mbok yo sing apik. Kok Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta, piye asmane Kakang Prabu kabeh? Aja mbok sebut bule. Bule iku sirikane Kakang Prabu. Lah kok si Adingan terus sembah kok nyebut bule? Mongko Kakang Prabu kuwi disebut bule iki ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule, njaluk tulung balen ana ping sewu ngkas. Kono meneng kene malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen ora gelem disebut bule. Kaya aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu karo sing gawe urip. Mergo kowe tinitah ning jagat wujute bule, kena ngopo? Rasamu ora trimo ning kowe mung meneng wae. Nek pancen kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para dewa. Ngelingono wong urip ki mung kekari nglakoni. Urip ora njaluk, urip ora ngemis, urip ora utang. Urip ming sak derma urip dene sing pangering penguripan sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae, kowe ngucapo syukur. Kowe diwujudke bule kok gresula atimu. Tegese kowe ora nampa penguripane sing gawe urip. Wis malah tekan ndi iki? Yo, Werkudara tak tampa. Pengestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Kok ora bu, ora ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa pengestunipun Kakang tampan ana. Lho pendi nggo jimat? Kok ora Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Yo Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Kok Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kok Prabu kekalih sembah bekti kula kunjuk. Ya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Yo kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampan ana kembar. Kula pun dinggo jimat paripin. Lho kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Yayi. Ngadreng raosipun ing Raka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking Madya Jaya Prabu bilih surasaning nawala rikel dan sak mangke ing Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya Prabu ing kajangka mboten wonten osi ing manah kula jawi namung. Mugi keparenga sak mangke wonten maring dawuh menapa. Menawi wonten migatos kene dhek kababaraken dhateng ing Raka Indrawati itu munten hamba barana ingkang sejati ing Raka Nedya nganglaken jangga. Nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Jaya Prabu Ngamarta. Lun pamampunten Jayi. Ing astunipun kula menika mboten nampi timbalan pun paduka Jaya Prabu, paripaksa kula nderek sowan wonten garing Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ingkang Raka ing Mandura. Ing pengajap nedya sowan dhateng Praja Indrawati marandene Yai Kresna sampun tata-tata nedya bidal dhateng garing Ngamarta. Tumuntun ing Raka kakanthi sowan dhateng garing Ngamarta. Babar pisan sinambi nambani dateng oneng ing raos ing Raka ing Mandura ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten garing Ngamarta. Malah sak mangke menawi dipun parangaken wonten napa Yayi? Dene paduka miji sowanipun kadang kula taruna ing Indrawati Yayi Prabu Kresna kepareng mambabaran ing sejati ing Raka ing Mandura dya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Wale-wale menapa Kakang Prabu? Sewu-sewu kanepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu Indrawati ing riklenggan sak mangke. Lan mugi andadosna ing kawuningan bilih. Sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para kadang. Estining manah menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Lho. Namun dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mengaten. Werkudara. Nggih. Mengarep matur para sepuh iku dadak wakil karo kadangmu tuwa ki sirmu piye? Wah, aja nganti kleru. Ngelingi Werkudara kuwi wong kasar, wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggonku matur marang para sepuh, monggo mundhak ngisini-sini. Mula kabeh penjangkaku mau bakal tak aturake lumantar pengedikaning barep kakangku. Ngono Dimas. Yo. Salajengipun ngados pundi Yayi? Kakang Prabu ngemuti bilih sawetawis negaring pringgondani menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat peperintahan saguguripun Prabu Arimba dubugi sepriki negaring pringgondani menika gutang tegesipun dereng wonten alindra ingkang lenggah dampar nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sak mangke nedya gadhahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing pringgondani
tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Ngamarta njumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipun aturaken pun kadang kula Yayi Arimbi tuwe nyuwun panglimbang ingkang rok rayi pun Darma Kusuma menawi lampahipun kedah kados mekaten menika miturut paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Kresna hakangku Werkudara piye ngelingi yen to negara Pringgondani wis sawetara wektu ora ana ingkang asta bawat pemerintahan kowe weruh dhewe kawula Pringgondani ibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya sawetara akeh sing padha golek pangan ana negara liya mergo Pringgondani ora duwe nalindra ingkang isa menawa dadi pengayomaning para kawula mula gandheng niate Arimbi kaya mengkono ora jeneng aku ngojok-ojoki nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu apa to sababe dene Arimbi bakal wani jenengake Gatotkaca jalaran mergo ana sumpahe kadang brojo sakpatine Arimba ya kuwi brojo Dento lan brojo Musti ingkang ora bakal ngucik kemraboning Pringgondani tumuli dipasrahake purbawasesaning brojo marang Arimbi mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Arimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara Pringgondani aja nganti rusak mergo ora ana nalindring kang suwi marang projing Pringgondani mula tumuli bojoku Arimbi bakal jemenengake si Gatotkaca nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh mula Kresna kanggo tak aturi tindak mrene ingkang wigati ora ketang sekelimah paringa dawuh karo Werkudara munggo penemumu piye apa pancen wis bener apa pancen keliru nggonku bakal jemenengake Gatotkaca marang negoring Pringgondani Kresna kakangku Koko Prabu sumangga klaturi paring dawuh menggah kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu wilah jagat dewa bathara jagat maestu kula iya yai mboten ketang namung sekelimah mangke kula badhe munjuk atur sapa paduka Yayi Prabu namung atur kula ing badhe kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu menika kebak ing panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun cepuh sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Mandura nggih sadrengipun ingkang rayi mun jatun sanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu yo yen penemunipun kagang kabeh mau mung tinemu becik liripun becik kados pundi bener Yayi yen sewijining negara kuwi ora ana pengayoman sewijining negara ora ana nalindrane siji pernataning hukum bahkan luntur kapercayaning kawula marang kedalton utawa projing Pringgondani suwening suwe bakal ora percaya suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang adeging projing Pringgondani mula aja nganti cures kedaltoning Pringgondani mongko Pringgondani biyen kuwi negara ingkang agung negara ingkang ageng ingkang diasta dening sawarga Prabu Trembuka sakstruting Prabu Trembuka diasta dening Prabu Arimba kuwi mujudake negara ingkang gedhe yen nganti seprene ora ana nalindra ingkang ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani ora ana nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projing Pringgondani kuwatiringipun kakang yen saya suwe Pringgondani bakal rubuh tegese ilang musna mung kari jeneng apa ora jenenge maneman Koko Prabu mengkaten yo mula saka penemuku iga pertile Arimbi ingkang kaya mengro mau bener apa ingkang diaturake Werkudara taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe nanging Werkudara golek bener ingkang sejati kasinggihan Koko Prabu yo Kresna Yayi kula wonten tinimbalan ing dawuh Koko Prabu jumbo kramama sampun dipun aturaken Koko Prabu Mandura bilih menapa ing dados niatipun ngadang kula Yayi Arimbi menika tumrape ingkang Raka Indrawati menika sae tumrape ingkang Raka Indrawati menika sae nanging wonten pamitang ingkang sampun ngantos katilar setunggal jumenenganipun Gatotkaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang brojo tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Trembuka menika langkung sae ing ngangka kalih jumenengipun Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring Pringgondani sabab madheking nalindra madheking pangarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke mboten badhe sae kedatosanipun Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi
negari menika saged sebut sentosa. Menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal. Telung perkara sing piye? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula, Werkudara. Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Iya. Siji nalindrane Berbudi Bawaleksana tresna marang kawulane. Mongkon duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh lan bekti kelawan kewajibane minangka nayakaning praja tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuh ratu. Nayaka mau ora nate glewar saka parintahing Nalindra. Apa ing dikendhikake dening Nalindra, nayaka tansah ngestu padha. Kanthi kaya mengkono, kawulane bakal tentrem, kawulane bakal ayem mergo percaya karo nayaka lan ratune. Nanging Werkudara, parintahing ratu wis becik, ratune wis Berbudi Bawaleksana, nek nayakane tansah tumindak glewar saka kewajibane nayaka, kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu. Mongko ratune wis apik ning mergo saka pokal gawene nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune. Mongko ratune saktemene ora luput ora kleru mergo saka pakartining punggawa ingkang tansah kepengin hanjunjung sarta amblendhukake wetenge dhewe, wekasan nenggokake perintahing Nalindra. Upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang, dandang dikandhakake kontol. Dawuh Nalindra ora dikendhikake sakwutuhe, nanging diponto-ponto kanggo srana kabejane awake Dewi Nayaka mau. Wah, ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula Kang Sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajumenengake nata ning lebure kendhani, luwih becik dibiyawarake mring sagung para kawula dasih negoring Pringgondani. Dibiyawarake Dimas yen nganti mengkus akeh para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negoring Pringgondani. Nanging yen to peranganing kawula luwih akeh, yen to Gatotkaca ora disarujuki lungguh dampar, yayi kebako ing pitung meneh glejan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep, mengko mundhak ora prayoga tumraping negoring Pringgondani Dimas. Yo, kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh labuhane tumrap negara. Kudu ngatonake labuhane tumrap negoring Pringgondani. Yo. Kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh brana picis ingkang diwenehake Gatotkaca marang para kawula, ning mergo kawula niteni marang labuhane si Gatotkaca. Kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Baladewa kakangku ya bakal tak estokake dawuh. Mula Kang Saka kuwi Dimas, yen pancen wis niat garwamu si Arimbi ngene bakal jenengake Gatotkaca, apa ingin dikendhikake dening Yai Kresna lan tak aturake marang si Adi mau lakonana supaya besok umpama Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani, langgeng nggone dadi Nalindra ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werkudara ngono. Ya, Kresna kakang wis tak aki dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan ning mawi sewakan negara Ngamarta dina samangka iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon ki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho. Gatotkaca mendran. Yo. Apa Syadi ora budidaya? Ngopone menyang endi durunge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang gonggo nyebar perjurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca parandene gagar wigar tenantuk karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi durunge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat, arep mudhar ben mudhar. Wis ora pantes Werkudara nggatekake Gatotkaca.
anak kae wis tumangkar pikire, ndi sing ala, ndi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen niate lunga saka pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah ilang-ilang andhong siji, muga-muga kesrandung, kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa, nyawane bocah mau ditotohke, tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebudek banyu bening. Kresna kakangku. Didhumateni pasewakan negaring Amarta. Samya midhangetaken pangandikanipun Nata Mandura, Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara. Satemah karya legek madening pasewakan. Didhem jroning pasewakan negaring Amarta. Sakathahing para kawula datan mubah, datan musik samya midhangetaken pangandikanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Dalulaya. Kasaru geger njaba. Pak ngasu tamping mriku kaya sebran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora nomatan mriku rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling wanita putri ingkang wantun miyak kang samya sumewa minggah Datulaya nyerwebeh nyerwebeh pindha soto matarangan. Dasar sulistya ing warna karya hujat kang samya tumingal mangumbra ing para kawula iki kanca biyak biyak ana daya minggah njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Ngantos dangu anggen kula nampi sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika Paduka menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara Werkudara nggih ana putri ingkang munggah Datulaya negara Ngamarta iki sapa ya? Wah, Janaka mesti. Lho kok sik kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok. Mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara.
malah iki munggah ning Datuloyo apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jlamrong, wonten dawuh. Ayo tanggung jawab. Koko Prabu, kula mboten gadahi niat menopo-menopo lan mboten tumbrak menopo-menopo. Kosek to aja tok. Sengene si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngopo-ngopo. Estu mboten menopo-menopo, nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandel ora. Wah, ngrene wong wadon. Matane mesti melirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih, Mbah. Rumangsaku kok kowe iki ya ngono to Janaka Mbah ya. Kowe iki saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nomrong mamu biyen? Nggih tasih kirang kathah. Wis sakaremu, sakaremu wis ora belek-belek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan iki ngeyel banget kowe. Engko kok Prabune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku iki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra biyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngeyel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali, mesti nggawa wong wedok, bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah alu wong kendel kemawon. Meneng ning nggawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ing langkung prayogi. Kulo badhe dangu dateng satunggiling wanudya menika ikhlas semanggaken yayi. Sang Dewi kulo nyuwun mangapunten gladi wanuh gulang tepang panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi. Nona met pasang Kalimantabe tinepi ning ladune dumawaing tawang tawang sinuwun. Kemarang sadèrèngipun kula ngaturaken sembah pangabek di kula kunjung ngersa madhuka Sang Nata. Inggih, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Panjenengan menika putri saking pundi? Mugi dados neng kamuningan kula menika wingking saking negari ngemo-emo Mantaka. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika pun Dewi Pracanawati. Dewi Pracanawati. Inggih, kasinggihan mekaten. Kadang Nata ing ngemo Mantaka Prabu Pracana Dewa. Kadang noto ingin mau Mantaka Prabu Pracana Dewa kasinggihan mekaten. Menapa laras panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa? Inggih mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Prabu Puntadewa patobat-tobat ingaten mboten gesek anggen kula. Sowan ngabiyantara ngersa matengga sinuwun Prabu Darma Kusuma. Malah sak mangke bombong raos sing manah kula dene kula sampun kelampan sowan kersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta mriki diwaji. Inggih. Dewi Pracanawati kasengcakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang prayogi. Kula nuwun sewu ing gagah pideksa wonten wingking panjenengan menika. Aku kadange Taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat, tobat. Raden Werkudara ingkang kondang kalau kengret kajono priyo setuju sami ngondo dateng kasudebian paduka setuju sami rausi dateng kasekten paduka tu paduka senopati ngepinunjuli ngapa-apa mrojuli ngakerep yo matur nuwun dawa sami-sami Raden dawa sami-sami kula nuwun mriksa kula menika kepengin sanget nyumurupi dateng inggih menika ingkang sami ngundangaken ingkang nami Raden Janaka menika. Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangletaken kaliyan Dewi Pracanawati. Wah, iki adiku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora sah kowe. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Iya diku Janaka Pracanawati. Batobat-tobat menika to. Piyo piyo. Mara kenya wonten ing negari kula menika sami hujat sedaya sami bingung sedaya menawi
mirang dateng asmanipun Raden Janaka patobat-obat iki. Mboten maiben kawontenanipun kados mekaten sasadewaning asmara ingkang ejo wantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Pancen bagus. Pancen ya kaya ngene. Ning kowe ngerti ya. Kaya aja pisan-pisan seneng karo Janaka. Janaka bojone pirang-pirang. Ora usah kowe seneng. Wis cukup tepung wae. Kakang Mas ki maksude piye? Jenengan menika dos pundi? Wis meneng, sing mangsulan aku aja omong. Werkudara, wong ngomong kok dibingkem kuwi piye? Ya wen. Monggo ndak malah salin bubukan. Ana perkara ora dadi perkarane ganti perkara mergo tepung karo Janaka. Wis ping pira wong wadon tepung karo Janaka ora bali nang omahe. Nuwun sewu, kula menika mboten kadidene wanita-wanita sanesipun. Arep kowe kandha kaya mengkono. Nek yen kowe ngematke Janaka, tak itungi telung kedheping paningal ora katut aja dundang Werkudara. Batobat, topan. Lajeng kula menika dipun anggep. Nuwun sewu, wanita menapa cobi wong kula menika namung kepengin mriksa kemawon, kepengin sumerep dhateng Raden Janaka. Menawi sampun sumerep nggih sampun kula mboten badhe menapa-menapa malih. Ya wis, saiki kowe arep ngopo tekan kene rasane rembug Janaka? Ora Werkudara iki kok ngopo to? Kula ngertos Kakang Mas menika jan-janipun nggih seneng piyambak. Ora ngawur tak cuwek cangkemmu kowe. Wah, aku ora tau duwe niat kaya mengkono. Tak kejaba. Kejawi menapa panjenengan? Wis rasa guneman. Pracunawati, kula wonten maring adawu. Wigatine apa dene sira sowan? Estunipun mekaten sinuwun, sowan kula menika kraya-raya dipunutus dening Katanggula Prabu Pracana Dewa. Munjo atur samaduka Gusti Kula Sanata Prabu Darma Kusuma. Iya. Siadi darbe atur apa? Mugi andados ing kawuningan bilih negari kula ing mamantaka menika sampun wonten tigang candra menika ke Taman Pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kau semantan sinuun Prabu Pracana Dewa tumunten sare narite seseme Ron Rojo mula bebantal boto sarembak. Nampi sasmitaning dewa bile negari kula saged waluyane remala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun kadang kula pun Prabu Pracana Dewa. Para Pandhawa ingkang kudu sabiyantu inggih sinuwun. Milangke saking menika Gusti ngemuti bile paduka menika satunggiling nalindra ingkang berbudi bawalaksana. Kondangipun sampun malih ta wujudipun Brana Pices nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes kemawon menawi menika kangge kabagyaning tiyang sanes panjenengan tartentu maringaken. Milangnya saking menika sinuwun dinten sak mangke njumbuaken dhateng kalukeng kratipun Nalindra ing Amarta. Sawan kula wonten paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng semados samangke paduka parenga mbebantu dhateng putrepotipun negari kula inggih menika wonten ing ngimo Imantaka sinuwun. Banjur apa ingkang dibutuhake dening kadangmu Prabu Pracana Dewa? Teka sira Dewi Pracanawati matur kelawan panjenengan ingsun yen to mbutuhake pambiyantuning para Pandhawa. Batobat, batobat. Mugi andados ing kawuningan sinuwun. Wonten sabdanipun kadang kula Prabu Pracana Dewa bilih negari ngemoi mantoko sakit walu yang remol temah jati, jati temah mulyo menawiti numbalan pustoko jamus kelima soto ingin meniko pusoko negari ngamarto Gusti kagat risang kapirangu rinanggul ginembit kembit dosang reknaning bawono ing ong jagat pasisaning ubun ora wayah turu jagat Pracanawati nyuwun pangapunten panjenengan sinten ditepungake wayah aku pujangganing para Pandhawa Nalindra ing Dwarawati Prabu Kresna kuwi ya aku patobat tobat panjenengan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ya wonten menapa dene paduka dangu kalian kula Pracanawati kula wonten paring adawuh kowe ngerti ora pustaka jamus klimasada kuwi apa
Inggih, sedherekipun kula namung saged nyebataken nanging dereng saged nyumurupi kados menapa wujudanipun lan kowe tak kandhani ora mung wujudane. Nanging dayaning pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kaya sing mbok gagas. Dayaning pustaka Jamus Lima Sada kuwi ndayani marang uripe para Pandhawa lan ndayani marang uripe para kawula sak negara ing Amarta. Yen to para Pandhawa koncaten pustaka Jamus Lima Sada kuwi bakal apes jurite tegese bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Semono uga bakal ngembet marang uripe para kawula. Kula sak negara Amarta. Mula yen to Ratu Gustimu Prabu Pracunadewa bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nata Ndarawati mesthi akeh lamun dening Yai Prabu Darma. Moko semua ora bakal diparingake. Merga yen to negara Amarta koncatan pustaka Jamus Lima Sada, tan wurunga negara Amarta uga bakal rusak bubrah selangkrah ora karo-karuan. Hei Pracunadewa. Kula wonten paring adawuh panjenengan sinten? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kadange werda, kadang-kadang para Pandhawa. Apa sing ndengake dening Yai Prabu Kresna kuwi kabeh apan kepara nyata. Lan kowe matur yen to bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Kowe matur yen to bakal dadekke tumbal tegese pustaka Jamus Lima Sada kuwi engko ora bakal bali marang Praja Ngamarta. Merga dinggo tumbal kuwi apik-apike mung dipendhem. Mongko yen wis dipendhem ora bakal bali marang negara Ngamarta. Mula wurungna ngono bakal nyuwun pustaka Jamus Lima Sada. Ora bakal diparingake dening Yai Prabu Darma Kusuma. Lan upama kowe ngenteni kaya dene ngenteni Sleming Palawa gabus kumambang ing Slokresna, merga ora bakal klakon benjang kamu. Rajunawati. Wonten dawuh Raden. Wumbung durung dadi muringe kadang-kadang Pandhawa, kadange mbarep kakangku Wendang Bali. Kowe baliyo kondo. Oh, karo Ratu Gustimu Prabu Pracunadewa, yen pustaka Jamus Lima Sada ora iso diboyong marang negara Imantaka. Ora sah kakean gunem tanpa guna, aku minangka wakiling kadangku. Ya kuwi mbarep kakangku, aku sing mari wangsulan karo kowe, kowe baliyo. Pracunawati, nek kowe ora gelem bali mampir ning Madukara wae. Ora apa-apa, ning kono isih ana kamar kosong. Aja mbok rungokke. Jlamprong sampeyane dhewe. Kowe baliyo ora san dadak ngame-ame pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Nyuwun pangapunten ning dados nalindra wonten regane ing Amarta menika sinten? Nyuwun pangapunten ning dados nalindra wonten regane ing Amarta menika sinten ning dados nalindra menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tegesipun ing gadhahi purba wasesa paring wangsulan dhateng kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nyuwun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sak kranjang koprak ngripun maring mangandikan badhe kula lebetaken komprenten wonten ing kuping kiwa medal wonten ing kuping tengen mboten badhe kula agem nanging menawi nadyan namung sklimawan janipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika ing badhe kula candhi nggo jimat. Weh la iki wong wadon ngeyel iki dikon bali kok malah tembunge ora penak. Kok Prabu sabar menika wanita lho wayo wadone ngeyel tabuki weh harus wani jajal anak wong dikandani apa-apa kok malah sak kranjang koprak. Oprak dengkulmu atos. Wah, Pracunawati tembung mojo kaya ngono. Kaya jan dudut marang kanepsoning wong-wong Pandhawa. Yen kowe ngeyel apa kelakon kowe dadi banten ning negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Kaka Prabu Baladewa. Wonten dawuh. Kaka Prabu Ndarawati. Nggih, wonten dawuh, Yai. Kula suwun kanthi sanget monggo kula aturi kendel sekedhap kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng pun Pracunawati. Iye kula semanggaken namung mawi petang lho Yayi. Inggih. Kula semanggaken Yayi. Namung kedhaketipun petang kan nalar ingkang ganep. Inggih. Dibetung aja ngawur. Pustaka Jamus Lima Sada iki pusakane wong Pandhawa, pusakane kawula, ora Pandhawa tok sing duweni. Aja grusah-grusu. Pracunawati, kula wonten maring adawuh. Ngelingi lamun panjenengan ingsun ora maringake pusaka bakal saya akeh nyawa ingkang dadi korban. Kawula ingkang dadi korban koncatan nyawa ana ing praja Ngima Imantaka upama ta klakon kaya mangkono sepira dosaning Prabu Darma Kusuma.
Mula gandeng negaramu bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya merga saka pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan Pandhawa kudu dadi korban ora dadi ngapa nanging pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang kowe boyongen marang projenge Maimantaka Pracanawati. Kula nyuwun pangapunten sampun ngantos kinten kula menika badhe anduwa dhateng Keparang Paduka namung kula aturi metang mawi nalaring teng ganep menapa mboten ateges Paduka menika ngorbanaken dhateng Paduka piyambak tuwin para kadang Pandhawa mboten namung para kadang Pandhawa nanging panjenengan sampun ngorbanaken dhateng para kawula sanegari Ngamarta jernyatanipun pustaka Jamus Klima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta panjenengan ora tega karo patine wong Nimoy Mantaka ning sampean mentala karo patine kawula sampean dhewe. Wah, mbarep. Aja waton ngawu gawar ngawur. Monggo kowe dicacat dening para kawula sak negara Ngamarta. Ratu sing ora iso menehi pengayoman. Kowe pusakane wong Ngamarta tok penehake karo wong wong kono-kono. Koko Prabu, wonten dawuh. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Werkudara. Nggih. Menapa Koko Prabu tasih ngakeni bilih kula menika nalindra ing Ngamarta? Nggih, tasih Koko Prabu Baladewa tasih pitados kula menika nalindra ing Ngamarta. Tasih. Werkudara isih percaya aku ki kadang mutuwa. Nggih. Menawi tasih monggo kula aturi mendel sedayanipun. Kula nalindra Ngamarta ingkang badhe paring dawuh dhateng pun Pracanawati. Nuwun sewu Yayi, kula badhe kendel. Namung kula aturi metong dhateng aturipun ing Rama Indrawati. Nggih, kula badhe kendel. Ning kedhaipun Yayi Prabu metang dhateng Mropa ing sampun kelampah menika kala wau mangke badhe damel cintrakanipun mura kawula. Aku gelem meneng. Ning Puntadewa ya kudu mikir kawulamu negara Ngamarta. Werkudara, ora sambok kon aku wis iso mikir. Apa panguasamu luwih pinter tinimbangane Puntadewa? Apa rumangsamu kuwi luwih pinter tinimbangane Darmakusuma, luwih wasis tinimbangane Puntadewa? Nek pancen kuwi luwih wasis, kene dadi ratu, aku tak mudhun saka dampar. Wah, Kresna piye? Wis meneng, meneng, meneng. Lah iki meneng, meneng. Kendel, kendel. Wah. Koko Prabu, wonten dawuh. Tinimbanganipun tiyang sanes ingkang dados korban, kula sampun ikhlas luwung Pandhawa ingkang dados korban. Menawi pendhawanipun boten menapa. Ning nek kawulane ya kesempyok marang rekasaning para Pandhawa, tegese menawi kawula menika mangke kesanan pustaka Jamus Klima Sada, bebrayanipun para kawula risak agengipun negari Ngamarta ketaman pegebluk. Menika kados pundi? Ngamarta menika kawula kula tartempu sampun ngertos dhateng wewatekanipun Darmakusuma. Lan sak mangke tentu ngertos menawi ingkang kula tindakaken menika badhe ambirat pinten-pinten nyawa ingkang dados kurban wonten ing Maimantaka. Mila bab menika mboten menapa-menapa. Ngaten Yayi. Inggih. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Monggo. Monggo menawi dipun paringaken monggo. Kula mboten badhe anduh keparing Paduka Yayi Prabu Gusti Kresna. Nek iki nek dinewek meneh iki kok iki kepiye kahanane Koko Prabu Kendel? Meneng piye? Kendel sampun mangke dirumpun rembak kalian kula. Oh ngono. Inggih. Wah, Kresna. Aja kaya ngono kandhan ana mbarep kakangku. Wis, kowe menengo. Menengo dhisik. Yo. Mengko ana wektu siadi sak pejagong karo pun kakang. Koko Prabu badhe menapa? Badhe ngrebat pustaka saking tanganipun Pracanawati. Ngaten menapa mboten? Ingkang matur ngaten sinten? Koko Prabu ngajak sak pejagong Werkudara kan Koko Prabu Mandura mesti bakal ngrebut pustaka Jamus Klima Sada saking tanganipun Pracanawati menawi sampun kula paringaken. Mboten, kula mboten badhe ngrebat. Panguwaos sawetahipun wonten Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kula menika nggadahi panguwaos menapa? Kula menika namung dayoh, nata ndarati menika namung tamu. Kula ora nduwe wewenang apa-apa. Lah kok wonten kula wonten nduwa dhateng keparingipun Nalindra ing Ngamarta menika mangke kula dosa.
Ayo to Werkudara? Iya. Nek awake dhewe wani karo Yai Prabu Darma Kusuma ora padha karo dosa to? Dosa kene. Kok ora bu ngertos mboten? Iya, aku wis tanggap aku. Kok malah gumujeng menika mesti do arep ngapusi Puntadewa. Mboten, Yai. Mboten. Mangke gampil monggo kula trimaringaken. Pracunawati wonten dawuh pustaka Jamus Klima Sada gage tampan ana. Nonton ngisaken dawuh kula trimaringaken lan kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Paduka anggo dhateng ngumandhang ing asma sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun. Gandeng sampun ngamaringaken sinuwun. Sladipun antu-antu dhateng Kakang Prabu. Ing menika pun pracana diwonten negari Ngawi Mantaka kliyan ana kula nyuwun pamit nyuwun pangestu pangsa dhateng sarengan Mantaka nyuwun. Tenan to. Mesthi ana pakartine sing ora becik. Pracanawati tumuli geblas tanpa pamit sawise nampa pustaka Jamus Majimat Limasada. Wah, aku kandha piye? Mula kowe karo aku kudu prayitna ngati-ati. Lho la iya, lah kok dadi sawise nampa pustaka Jamus Limasada kok terus melayu banter ora jamak iki mau? Iki mesti ana dom sumuruping banyu. Lah piye kahanan iki? Ora kudara kok Prabu kula ingkang badhe ambujung kula nyuwun pamit. Ora dikon kok ngoyakke karepe piye? Wah. Ngusru kae. Ngawur. Melayu selopku sing dinggo. Ora krasa nek gegeden. Ae janaka kene sing kaya ngono kae ora krasa gedhe apa cilik. Wis waton bablas pokoke. Inggih Kakang Prabu iki lah. Iki biye Kresna iki rudu perkara sing enteng Kakang Prabu mangke dipun rembak wonten ing Jawa. Iya. Werkudara. Nggih. Dirembuk ning jaba. Wis to ki dawuh Kakang Prabu sampun rebat pustaka Jamus Klima Sada. Mboten badhe kerebak. Nanging kula badhe ngrembak. Perkawisipun Dimas Werkudara nginipun jumenengaken garu kaca sakmangke wonten garing Pringgondani. Yo, kuwi sing arep tak rembug. Aja gegeden rumangsa arep tak wenehke wenehno. Arep tak gondeli gondelono sing dadi ratu kowe. Kowe duwe panguwasa sak wutuhe. Panguwasa tunggal ning negara Ngamarta wenang jenenge Bor kabeh lelakon. Lakonana. Wah. Nek wis ora gelem nampa penembune adi-adine, sesuk neh rasa sok takon werna-werna. Nek wis tok wenehke niki aja tok getuni, nek ana ngopo-opo dilakoni dhewe. Dumek dadi ratu. Terus apa-apa lak arepe dhewe. Ngerti ya biyen Wanamarta ora tak babati. Ora dadi negara kaya ngene. Aku sing babat, aku sing tetes keringet. Aku sing metu getihe mergo lara. Sing lenggah mbarep aku ikhlas lahir batin disekseni sing gawe jagat ning boyo mbok ajeni penemune adi-adimu mbok ajeni penemune kadang-kadangmu ora rumangsa dadi ratu bener dhewe adil dhewe ora oneng menungso sing adil ngukuri sing gawe urip adile menungso becik-becik adile menungso yen nampa penemune wong liya yen ora nampa penemune wong liya arep to anggap adil tumrap awakmu dhewe ning ora adil tumrap ing bebrayan. Terus Dimas
unek-unek no pun kakang ora apa-apa. Werkudara wis, wis Yayi, wis. Wah, jengkel aku. Iya, aku ngerti. Ning wis aja tok teruske. Mengko ndak malah ora prayoga. Wah, Werkudara wis. Wis. Nek unek-unek kaya ngono aku atiku keloro-loro. Wis Werkudara. Wis. Mangkel. Wah. Ratu sing kaya ngene iki ora patut ditiru, ora patut ditiru. Gunane apa para nayaka? Gunane apa para punggawa? Anane punggawa karo nayaka lan kadang-kadang kuwi dijak tarenan yen ana perkara sing gedhe, ling rampunge carane piye? Ora mutuske sawijining perkara ming anut karo beneri dhewe. Kowe galingan tau mejang aku. Bener kuwi ana telung perkara, beneri dhewe, bener bebrayan, bener sejati. Jati. Beneri dhewe bener tumrap kowe, ora bener tumrap wong liya. Bener bebrayan kuwi wah gingsir. Saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iso-iso ya. Benering sejati kuwi bener sing gawe urip. Mula lembukan apa-apa digoleki bener sejati, ora beneri dhewe. Wah, jengkel. Aduh yuk. Nuwun sewu lho, Kang Mas kok kula dipun kethak. Wah, arep jotos mbarep rawane. Wis, wis. Wis, wis, wis. Kowe nek muni-muni kaya ngene iki atiku kedodok tandane. Wah, ya kaya ngono kuwi lho. Rukuning Pandhawa kaya ngono kuwi. Nek aneng sing kleru ora tuwa ora enom dikandani. Sing tuwa, sing kleru, sing enom ngandani. Dani, yang sing enom sing kleru, sing tuwa nuturi. Kuwi apike kaya ngono kuwi lha sak karo nangis. Aku nek ora nangis ki, aku ki mata yuyu. Lho kok mboten nyapit? Oh tak totok kowe. Kresna kok ngelucu ora. Lha panjenengan menika ya aneh wong sing unek-unek karo Werkudara kok sik nangis Baladewa coba. Sak menika sambungipun wonten pundi ra mboten wonten lho ora. Lah aku nek ora wong nangis ki terus melu nangis. Iya iya. Dimas. Oh. Ya pun kakang aku salah, pun kakang ngaku luput ning barang wis kebacut arep kepiye? Wong yen ngaku luput, wong ngaku salah, monggo wis nglakoni, monggo wis kebacut. Kuwi ning jagat iki tunggal akeh. Nek yen durung kelakon gelem metung kuwi arang-arang wong sing gelem nglakoni. Yen wis kelakon lagi tumuli aku salah, yen wis kelakon lagi tumuli aku salah. Kuwi ngendi-endi jagatan. Wah, sesuk meneh nek tumindak nganggo dipetung sik ora watun grusah-grusu. Yen ngono pustaka jamus kelima sada jaluken Yayi. Lah, rak tenan. Ora urung ya mengkongkon. Ora urung ya mongkon jaluk. Sing arep jaluk Janaka, wis ben Janaka sing jaluk. Kadangingku panengat Arjuna wis budal. Wis. Kaenggo raming pustaka jamus kelima sada sing bali ning Amarta. Pracanawati kaenggo mesti yo bali ning Amarta. Ora bakal bali ning negarane. Sebab apa? Ora usah takon. Kowe ora ngerti watake Janaka. Wah, mengko anggere kowe krungu gending gubuk asmara. Janaka mesti ning kono hungkak-hungkek ora karo-karuan. Dimas Werkudara ngendi kamu mbojo Sembrekaka Prabu wonten dawuh kula nyuwun wangsulipun pustaka jamu nggih mangke kula ing Bathi Budidaya Kaka Prabu Baladewa kula suwun nggih menawi sampun nggono kados mekaten mangke kula ing Bathi Budidaya kembar wonten timbalan budhalno kang padha sebe ingsun kundur ngedhaton kawula non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas katahipun kakang Yayi kembar purna gantining paranggilan. Sanad hasil kundur ngedaton jeluk sangking damparan kalau ngapit gambaran gading kaderakan sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngampil upal terang ingin prabun kami tinggal saking mandro tindaknya Sri Noro Noto lamun katinon saking mandro kaya gume biar busananing sang Sri Noro Noto wau Bye.
Wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kaya padha ing mbok critakake kok. Kabeh mau ora padha. Mboten padha perkawis napa kula tak takon. Kowe ngandhakake nek semono aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ing satemene pengin arca pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Gusti Prabu Pracana Dewa. Supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada wigatine mong bakal malesku dituwuh lara wirang. Nggih. Kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk, jarining Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi Balaksana. Jebul tinemune bener kok. Bener pripun? Pustaka Jamus Lima Sada diwenehke karo aku to, Gok. Kagiat risang kapirang urirang kul kinempit kempit dosa ngreknaning pawono. Kok aneh ya lung? Ora aneh mergo Gusti Ayu Pracana Dewi kuwi lek utawa le sowan kuwi pas. Pas piye? Pas dianakake pasewakan agung. Heeh. Mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan wawa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi Balaksana apa sing disuwun Kinarya Sarana waluyaning wong kang urip ana ing jagat mesti bakal diparingake kok. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Pracanawati tu muli nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora aneh nek diparingake. Nanging tega sadurunge Sinom Prabu Puntadewa maringake pustaka Jamus Lima Sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satriya ingkang padha mambengi. Nanging kabeh padha wedi marang panjenengan Sinom Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka Jamus Lima Sada, agahan aku klepat mlayu saka Indatulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen to pustaka Jamus Lima Sada tak gawa marang negara ing Mimantaka kok. Nek ngoten saking daratul kula saniki mboten sah kesuwen
inggal kundur mawon wonten negari Moimandoko. Mengkene nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing ngoyak karo sampeyan, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Awi kundur mawon. Mboten sekesuwen ning teng negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka Jamus Lima Sada ora iso bali teng negara Moimandoko. Mboten iso mangsuhan ke ingkang Raka Prabu Pracana Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Tago, ngene ayo mlaku bali karo aku bareng saiki kok. Arjuna mati. Patobat, menika sinten? Aku Arjuna, apa sira Dewi Pracana Wasti wis lali marang aku. Nalika pitepungan ana ning jroning Datulaya. Lung. Heh. Ngandel ora. Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deloken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkokan karo Raden Janaka. Iki ya uga Prabu Dewi Pracana Wati iki kok mesti ming jatuh dalam pelupakan pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh meniki badhe menapa? Aku ming bakal ngoyak marang Dewi Pracana Wati. Kuwi gatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jambus Miyang Jimat Lima Sada. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jambus Jimat Lima Sada? Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula Kang Sangga kuwi. Mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Pracanawati. Nadyan kuwi wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Pracanawati. Tobat, nyuwun maafun ten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekai. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten, najan kula menika wanudya ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Pracanawati, wonten dawuh. Tak iman pisan jiki kowe aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuwataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak rangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Patobat. Nek pancen panjenengan saged ngrangket kula monggo kula aturi ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngonturaken pustaka Jamus Lima Sada menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu. Ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono, Janaka ora bakal ngiman karo Pracanawati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamahiraning Bathara Yama Dipati Pracanawati. Mulat para Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkae mungsu. Kocap kacarito nalika semanten wis datang saged endo Dewi Pracanawati lamun to lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndon asmara tantra den watek dening Sang Dewi Pracanawati nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Pracanawati kaya kapanduk bidoring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Pracanawati nenggih Sang Arjuna wau. Thank you.
Racanawati. Sepiro kuluputane Janaka aku nyuwun pangapura. Ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Racanawati, ora usah dadak digagas perkara pustaka Jamus Klimasada. Ayu wong ayu ndak emban ndak pondong prapteng kasatyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, aku ingkang tanggung jawab Racanawati. Lung, heh. Kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Racanawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Racanawati Ndara Janaka. Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ah ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gek. Lah iya. Matobat-tobat. Menapa iki Maduka ganti karep menika menapa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksen. Lajeng ngersanipun Maduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ganipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mbuka siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumanding marang Janaka kejaba mung Dewi Racanawati. Yen perlu Sembadraga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndrawati. Watun Dewi Racanawati sumanding kelawan Raden Janaka. Batobat-obat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Racanawati. Ucap kacarita. Matek aji lebur sekethi Sang Dewi Racanawati. Asta den ulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhog salirane. Dawah plak kapidara sirna margalayu nengge Raden Janaka. Ya kene Janaka iki. Lah kok dadi gloso ning alon-alon negara Ngamarta ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya? Janaka Syadi kena ngapa? Wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Racanawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya ngletak kaya ngono. Lho iki Kresna, kembang cangkok Wijaya Mulya. Ungkulana Janaka aja ngani tekaning mati Prabu. Ayo Yayi, tak boyong marang negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Siadi melu karupun kakang perkara pustaka Jamus Klimasada. Mengko gampang. Oh lah, konangan saiki. Bareng waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Racanawati. Janaka, aku dudu Racanawati mrene to gawe sawangen. Koko Prabu. Ya, kowe kena ngapa? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klimasada nanging Racanawati ndhawahaken daya kemandhe. Den wekasan kula kantoko. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Ha kene mung diwalik kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingali ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Racanawati tumuli ngalih idheping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusak ing satriya mergo kena kegodha.
kebiaring mentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi lelangin jagat lancuring bawono. Nadyan kowe dadi ono saning titah nang yen gampang kegodho kaya ngono kuwi. Ora ana gunane nggon duwe pangkat lelangin jagat. Arjuna, ngonten paring ajaw. Sesa menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangrutingal, Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangrutingal. Lho, lah sebabe ketingalipun Pracanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, lah keparet manus paling jajalanan. Mula sing tetek tanggo tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita, ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatrianmu. Nggih. Nggih, Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula uyake Pracanawati rasa, rasa tok uyak. Lalu kowe kowe mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Pracanawati? Aku. Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tur raping negara, mesti bakal tak patrapi Widono. Yen perlu aku iki nibake Widono. Pracanawati tak irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku ra mung siji. Ning ngatane aku setu karo Rawati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tontonipun kados pundi Koko Prabu? Dan kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sak jeg jumlek ku dadi ponokawan. Raden Janaka niku angel dikalahke Togok. Nun. Raden Janaka tak tamani jaya kawijayan aji pengasihan dheweke malih tinggal tumuli nglumpur ana ngarep aku. Sawise nglumpur ana ngarep aku tumuli tak tamani aji ya kuwi lebur sekedhi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lung yo ngilah. Glelenge ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamane napa? Lebur sekedhi. Raden Janaka kok saged seda niku mergo saka wong wedok. Lah iya, wong satriya pengpengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing mangan cedhak aku bakal tak tamane aji lebur sekedhi kok. Nggih, ngene ngatos-atos. Wis rasa semlah. Nantar aku dioyak wadya bola pirang-pirang. Ketiban jaya pengasihanku mesti padha nglumpro ana kepangkone Dewi Pracanawati. Hei, Pracanawati, mandek aja mlayu kowe. Wong wadon aden kowe sekti ngawi Banyakrawati. Sel tinggalintang jaya ning perang nek ora bakal iso malih paningale Baladewa. Ayo kake. Empakno pengasihanmu. Tok balekke ora. Pustaka Jamus mang jimat Losoto. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kowe mudar ning kene. Lunga yo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki kok etoke kok ganas to iki. Atobat-obat menyan. Lah ngono sinten kula nyon priso? Lah nomor panu gantuk hubungmu. Aku nata mandura Prabu Baladewa kadange werda Yai Dwarawati. Kadange werda, kadang-kadang para Pandhawa. Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake dhewe. Prabu Baladewa. Batu-batu, Pat. Prabu Baladewa. Yo, yo.
Mboten nginten babar pisan bilih Prabu kula dewa menika setunggiling nandra ingkang gagah pideksa kodhek wok simbar jaja. Ais bel gedes. Kuwi ngrayu karo aku kowe. Kuwi arep ngempake jaya kawijayan karo Bala Dewa. Aku ora tawani aji pengasihan supaya aku nglumpur ning ngarepmu. Ora iso, ora iso. Aku ora bakal kena aji pengasihanmu. Bala Dewa ki wong resik, Bala Dewa ki wong suci. Ora kaya Janaka. Patobat-obat inggih kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk pusaka jaluk. Jamus lima soto. Patobat-obat. Menapa Gusti kula singsinipun Prabu kula dewa nika mboten mesaken dhateng para kawula. Mboten mesaken dhateng kawula negari ngemoi mantaka. Patobat-obat njenengan nika ta mesaken dhateng para kawula. Engkang mendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari ngemoi mantaka diwaji sesembahan kula mugi bareng wonten ing gale paring ngampil wujud ing pustaka Jamus Lima Sada. Ah iso ora iso. Ora iso. Towen iki apa ora? Towen iki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten Bu inggih paring ngawrasan dhateng Radarana, Radarana, Radarana. Ora cedhak-cedhak kowe arep pamer gejlekmu ya. Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning arep aku terus aku men nyawang medun, ngono to. Men pro kanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok ana ki. Tobat, tobat panjenengan ketahipun mboten mentolo kados mekaten menika lho diwaji. Tangan iki ora ngene. Panjenengan ratri mesaken dateng kula. Panjenengan ratri mesaken dateng. Astane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, Pustaka Jamus Lima Sada Kakang Prabu Pracana Dewa sak mangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng muspra ngiripun kula gesang wonten ing madya padha. Trimani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulihipun. Sulih sesulih piye kowe? Sesulih piye? Trimani pun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun pustaka Jamus Lima Sada dhateng sinten Prabu Pracana Dewa tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kabuyung wonten negari Mandura kula mboten badhe sirah. Maklut su. Menawi kedah dipun lintoni Pracana Wati kula sagah, kula sagang ngladosi Prabu Baladewa. Ora. Ora. Aku ora bakal kikut. Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kegut. Menika saestu Gusti, bumi langit tangkep. Aku ora bakal kegut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Batobat. Estu lahir batin. Gusti. Gunmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radarana. Radarana. Dos pundi? Radarana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mung kari manut. Lanipun manut kados pundi? Kowe mau kondo piye? Kowe mau kondo piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok mung lamis. Mboten saestu. Kowe balekke pustaka Jamus Lima Sada ning negara Ngemoi Mantaka, pustaka Jamus Lima Sada tetep paringke karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus kowe anu apa jenenge? Kowe melu aku. Menawi kersa kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu, estu batoban, toban. Nek pancen tenan. Aku yo wis ora bakal iso nolak. Batobat-obat gini ora iso nolak mau dadak muring-muring. Mau ora nang kono. Nek nganti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira aku wis sagumuni
Baladewa kuwi wong tanggo-tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku sepuni kaya ngono nek nganti tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe ra ya isin. Nggih. Nang sak menika mboten isin. Ora, ora iso ora isin. Nggih. Aduh, ana laler iki. Nggih, mboten menapa. Monggo to latri nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun gadahan paduka. Isuk kok bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Nggih. Kula nuwun sewu namung sekedhap wangsul lajeng mriki. Yo, nganggo ndruk sisan. Oh, nggih. Ora sama sak Jawa ngono iki. Inggih ngesaken. Men ora ketara yen kowe iki Pracunawati. Oh, inggih ngesaken dawuh. Ay, ora dolono sithik. Inggih. Kresna iki ngetutke terus ya. Gegarane mboten sanget nika ngaten menika mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Ah, jan. Elok ten. Delok astamu, astamu. Inggih menika. Wah, jan. Tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati wae kalah. Tangane Rawati kae mblegak-mblegak ra karuan. Sapule buka londre iki malah ngunggu mbahi saben dina tahane mblegak-mblegak ora karu-karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Pracunawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sora Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kuwi apal karo Koko Prabu Mandura iki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan. Saya adoh, saya adoh. Doting glenik. Jarine ratu tangguh tanggon. Ratu ora gampang kena gudho, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong kowe iki dulurmu tuwa. Ya wen jengkel aku. Randik punor. Kaya ngono kok senengane ngunek-unekke adine lanang Koko Prabu. Piye Janaka dipun gesangaken? Kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak unggulane sekaro Jaya Kusuma dimen waluya nerpa utama jati jati temah mulya. Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Lenggah sik. Arek koyak mungsuh. Rasa doyak. Aku iki arek koyak mungsuh. Rasa doyak lungguh ora? Ora lungguh tak jeblokke kowe. Iya, iya, iya. Ngopo Kresna? Pancen Nata Mandura iki nata sing tangguh tanggun. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasihan. Nata Mandura ki ora bakal kena nggodha.
Kene yo padha wae. Terus pundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo. Mandi pengasihane. Wah, kuwi ora perkara le mandi pengasihane. Ning perkara kowe sing ora iso meper marang mubal babaling karepson. Lho nyatane wis tak kuat-kuat kok meso. Saya suwe saya luluh hatiku Werkudara. Wah, carane. Carane piye? Aja diingetke raine. Haji pengasihan ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena gudho. Wah. Wis gedhang awak pakel. Apa omong gampang lakoni angel. Sawangen. Aku sing iso ngejur-jur awake Prajurit Wati. Junawati. Kula wonten dawuh Raden. Menika Raden Werkudara. Iya. Badhe menapa njaluk Pustaka Jamus Lima Sada? Atopa tuman lho, jagongan kok ora nyawang ki lho ya jenenge ora penak. Wah. Panjenengan menika dos pundi to Raden? Kersanipun badhe menapa njaluk Pustaka Jamus Lima Sada? Ayo nembung sing apik-apik. Nyawang sing becik. Menapa ngaten menika sipatipun Satriya Ngamarta mboten purun nyawang dhateng kula. Batu-batu. Wong sak jagate pengen nyawang karo Prajanawati lho kok. Eman temen Raden Werkudara moh nyawang pasuryaning Prajanawati ki apa rupaku elek banget napa piye? Batu-batu. Lha menika dos pundi to? Mbah yo nyawang Raden, mangke pusaka kula caosaken ning nyawang, nyawang. Wah. Atuh bae gene wis ngelirik. Wis ngelirik iki diteruske yo ora apa-apa kok dadak. Rumasane kaya diteruske. Are nyawang nggon apa monggo kula atuh nyawang. Wah. Atuh bae, sobat. Terus pundi Raden? Prajanawati. Wonten dawuh. Aku arep tekan kene njaluk Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Lho aduh arep kok ndangak kaya ngono lho. Ora iki mboten prayogi to? Ayo, wenehno. Wenehno. Batu-batu, menapa iki dipun caosaken menapa? Iki dipun caosaken menapa? Ayo. Awak kenapa kaya? Ini ngendikanipun boten cetha. Ngendikanipun boten cetha. Dipun maringaken menapa Raden? Ini dipun caosaken menapa? Wah, Pustaka Jamus Kelima Sada. Napa? Pustaka Jamus Kelima Sada. Kok sakniki badhe dipun mriksa? Oh. Pustaka kalian kula pilih pundi? Raden. Hmm. Pustaka Jamus Kelima Sada kalian kula milih pundi? Pustaka Jamus Kelima Sada ora iso dikapak-kapake. Sani minggu buntel. Nek kowe ora iso dikapak-kapake. Ngatek ya iso. Ratu maring dawuh sing cetha to nek dawuh iki sing cetha ora sampeyan dhewe kan niku sing cetha milih kula menapa Pustaka Jamus Kelima Sada. Milih kula menapa Jamus Kelima Sada. Wah, milih kowe. Wah, lha rak ngaten batobat. Mboten kinten babar pisan menika menika nadyan breweke jenggot ya kebaning baguse raja jamak. Menawi dipun sama menika kaya sanggiwang rembulan pasuryane piyo-piyo mencorong. Terus menapa greng-greng? Mau bar ngombe ndok bebek aku. Raja
kersanipun kados pundi? Kersanipun kados pundi, Raden? Ginrayang ngaji lebur sengedi sangkar kudoro. Aja disawang raine. Aja disawang pasuryane. Ora bakal tumama marang Werkudara. Aduh yo. Kowe ngopo e? Wah, ngece kowe. Wong iki aku wis ngomong iki to. Hm? Kowe gedang awak pakel, omong gampang lakoni angel. Piye? Wah, pancene dian. Wong wedok kok iso kaya ngono. Kaya ngono piye Werkudara? Ora apa-apa. Kaya ngono piye aku tak takon. Hm? Kaya ngono piye? Kaya ngono. Wah, ono. Ono daya sing marai aku kudu nyawang. Lah aku jenenge atimu durung tangguh. Atimu durung tanggon. Ojo disawang. Ojo disawang matane. Matamu ngece surah bakal ana paripurna. Wah Arjuna, unten paring adaw sing iso ngalahke ming kowe. Nggih. Kowe iki wong lanang tenan. Selagine kadangmu kabeh wae kalah, mula kowe entuk kanugrahan sesebutan langing jagat. Kowe Prabu Kasinggihan. Lah yen nganti pengasihane iki Percanawati iso menang karo pengasihane Janaka kuwi apa Janaka kuwi dudu langing jagat. Widodari wae nglumpruk ning pangkonmu. Hm? Widodari wae akeh sing wis kasembadan mbok garwa. Lah kok meng kalah karo wanita tanah sabrang, lah mbok yo dimakke aji-ajimu kuwi Janaka. Lepat tanpa tali woro. Wis tambah dulur ipe meneh. Kok tambah dulur ipe meneh piye? Janaka nek tok dawuh ya ngono kae senenge ra jamak-jamak. Lan ora ono sing iso ngalahke Janaka yen bab pengasihan. Wis tontonan dilo meneh. Wong wadon kae wis runtung-runtung reruntungan karo Janaka. Werkudara. Nggih. Sing wigati Pustaka Jamus Klimasada aja nganti ilang. Yo. Perkara Percanawati mung arep dadi apa? Kuwi kewajibane Janaka. Butuhe ra kelakon penjangkamu ngrebut Pustaka Jamus Klimasada to? Yo. Wis ngono wae ora usah dadak kok kan gunem. Wah, yo. Yen aku ora perkara kuwi, ning kowe sing duweni perkara. Adimu wedok dimaru meneh. Ora apa-apa, wis ben. Wis ora apa-apa nyatane Sembadra ya atine ya kuat kukuh bakuh kaya ngono. Kresna, wonten paring. Ayo ditonton. Kaya ngapa Janaka ning ngene lokake Dewi Percanawati. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Apa-apa? Kaya menapa panjenengan tumuli ginaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang nalindro. Tur dasaripun nalindro tratah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos mboten nggadahi tata krama kaliyan Gusti Ayu Dewi Percanawati. Apa-apa? Ingatasipun putri Sulistya ing warni. Bebasan jagat menika tanpa timbang. Teka kula wonten nungkak krama lan panjenengan. Lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya. Sinengga kula menika jejering satriya ingkang boten gadahi tata krami mila Gusti Ayu.
dinten sak mangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dhateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Pracanawati. Gandeng panjenengan sampun keparingi Dra Pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Duh Gusti Ayu, sesembahanipun para aku keparingo sak mangke maringaken Pustaka Jamus yang jimat kelima sada dhateng ing abdipun Arjuna. Kulo badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kulo. Malah sak mangke mboten namung Pustaka Jimas kelima sada. Nadyan paduka Gusti Ayu sak mangke keparenga. Kulo dherekaken mrapta wonten ing kasatyan Madukara. Kinarya pepasrek ning taman negari Madukara inggih kasatyan ing Madukara. Sareng kalian Sekar-Sekar ingkang sampun ambabararum ing mapan wonten ing kasatyan Madukara Gusti Ayu. Raden persasat kadhiji nyocok ing bodra lungit manah kula. Sareng kula tawi mangandika paduka Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi Pustaka Jamus kelima sada menika kula piyang wonten negari Gemi Mantaka. Kados mundira lampahipun para kawula negari Ngamarta ing kecaman Pustaka Jamus menyang jimat kelima sada. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwaraga kula aturaken jeng ngandika Raden. Doro. Iye. Sawangan gak lho kaya? Orang nganti jam-jaman Pracanawati wis digandeng karo Adi Mulanang. Wah, diantara kok Janaka iki. Wah, apa ya kaya? Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah. Artoku ngopo? Ora tak aku ngopo-ngopo. Ora aleman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora? Kowe iki ya kalah karo Pracanawati, aku ya kalah kok dadak ece-ecenan. Aing saestu iki Raden panjenengan nampi kalian kula. Tak tampa aja kuwatir. Kula ajeng kan pundhen Amarta, nggo aku sing matur. Hei, le mlaku digleleng-glelenge kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Kuwi dongamu elek iki, Wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sapenake dhewe. Werkudara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Ah wis kandha karo kowe ra usah digoleki. Mong yen wanjine bali, bocahe mesti bali dhewe. Yen niate apik muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen gone minggat Gatotkaca mau niate elek. Wah, nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono ya, Wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. Kok ora, Bu? Nggih. Sawetawis ngaso wonten negari Ngamarta ya, ayo tak dherekake ya Werkudara. Wah, Kresna kagangku ayo tak dherekake. Thank you.
Rajan Negara Ngastina. Mula sumurupa nggerat majaku kabeh. Dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning Yoko Weyangmu Nalindring Durwati sadurunge kundur marang kasedan jati. Tau tate paring dawa kelawan ibumu Tari. Wondene sadurunge pun ibu nglairake apa keganti ngendikaning Eyangmu ing Durwati. Mula padha satata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap gunung bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggir. Hanjrah ingkang buswita rum. Asiling samirana mri. Sekar kadung ngas gandanyo. Maweh laras renaning driya. Jago kabeh moro gage midhanget napa kang dadi dawuhing pun ibu duk nalika aku nampa dawuh pangandikaning Eyangmu ing Durwati sadurunge surut ana ing kasedan jati nalika pun ibu pinasrah Negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawuh timbalan ing Eyangmu banjur sapa besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi Nalindrana ing Praja Ngastina. Cetha pangandikaning Eyang Durwati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen to ingkang kuwat lungguh dampar keprabune Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung turas wirata sartaning turun ngamarta. Mongko ya nggir turun wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atuwamu Raden Abimanyu ingkang wis nyuwarga. Mongko nalika semana perang gedhe Bratayuda pun ibu mbobot ya kuwi kadangmu pari kesit. Mula ora aneh yen to bareng ndak pitung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning Negara Ngastina iki mung marang pari kesit. Ewa semono ewa kaya pun ibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kaya ta Jaya Sena Jaya Sumpena sartaning Dwara kuwi uga turas Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyang Muya kuwi ing Durwati upama tono ganjelaning rasa ingkang mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen tono ora sarujuk ing para wayah Pandhawa para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggir. Jaya Sena Jaya Sumpena lan Danurwenda nyuwun pangapunten nuwun amin pasang kaliman tabe. Tine beno iki lho dene dumawaing tawang tuwang. Nuwun sewu bibi. Jernyatanipun panguwaos negari Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi.
mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan purba wasisa tumraping negari Ngastina. Kados menapa lo ing jagat menawi kula wantun amranggal dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi. Mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang Indrawati, Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna. Ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Ih, semanten ugi kula Gusti Ayu gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Wo Sawarga Prabu Kresna. Ing abdipun Jaya Sanga namung dederek kersa paduka. Jaya Sena kepiye? Wah. Ora duwe rasa ceceking atiku kepengin ngempek kamukten negara Ngastina. Agung rumangsani kahananku. Aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara tak pasrahke karo Babu Utari Mangsa Borong gone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni. Mergo yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewalere eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung yen ana apa-apa kang tumanduk marang Praja Ngastina. Semanten iki kula Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu. Mangsa borong sumangga keparang paduka. Namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembada, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit kula wonten paring adhamu Kanjeng Ibu. Mesthi wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun Ibu. Mara gage matur nggir. Ana welinging wong tuamu eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap Parikesit kepiye mungguh rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalindra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun Ibu Parikesit. Siang Pantara Ratri Amung Cipta Pukulun Ong tanono lian kaheksi mila katur kang cun domane Om. Prasasat Rageng Ulun sumambah ing nunamit pasang kaliman tabi tinebina kula duni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Ibu mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang paduka dawuhaken sak mangke dereng saged kula pitang jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sak mangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggir teko aturmu kaya mengkono Ibu? Ing atasipun kula menika putra paduka. Kula menika jejering satriyaning Praja Ngastina dinten sak mangke mboten kanyono-nyono. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker. Umum permadyan ing pasumpenan ingkang putra Yumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu.
wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu, nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan, pusaka menika kaaturaken wujudipun panakawan sekawan cacahipun ing namipun Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kala wau, tumunten manah kula mboten jenak. Manah kula mboten sekeca, anggenipun mapan wonten negari Ngastina. Saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula. Wujudan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau, Ibu. Menggah keparenga hamba Barana. Lajeng menapa to werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken? Parikesit kula wonten maring dawuh. Ya mung pun Ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Windorawati. Sapa wae ingkang bakal dadi nalendra ing negara Ngastina? Ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani. Wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani Yongger, kuwi pusakane eyangmu. Ora giling Pandhawa ya kuwi eyangmu Raden Sadewa. Nanging tekan sprene mbuh menyang endi dununging kala misani. Dene sira kulup nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para panakawan. Ya mung ngerti ya parikesit. Wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan, Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Petruk lan Bagong. Kulup yen to sira atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misani luweh-luweh bisa srawung kalawan panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Petruk Bagong. Ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina. Mula kula perkara iki bener becik lamun ciraturake marang pun Ibu. Ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kulup. Lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani sartane srawung ana panakawan papat ingkang biyen minangka pamomong ing Eyangmu para Pandhawa ngger parikesit. Sigra-sigra yen permana kanca segera ngerake nawang sesongko ong nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo-kuro reka kiri-kiri ronanggono magawiyo gelar om om riwosnya nampi dawuh saking Ibu dian pari kesit madhep mantep ing cipta arsa nilar negari Ngastina ngupaya keris kala misani. Nalika semanten nembe badhe jumangkah sang paripurna dumadak geger madyaning pasewakan negari Ngastina. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saking negaring Pringgondani abdining Sang Prabu Wesi Aji. Wonten alindra gagah pideksa ingkang mantun drajak-drajak minggah tatulah ya karya cingak kang samya mulat. Mangun baing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir weni dalan weni dalan weni dalan. Thank you.
raja Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito dedenceng dencengan oh Jaya Sanga wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kandhe kanyono-nyono durung wae anakku pari kesit. Ngendikani apa kang dadi dawuhku? Iki ana babak anglayoni jujul anusul yana sawijining nalindra. Nitik saka glagat lan pasemone iki saka tlatah sabran. Iki kasigian. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Wah, kaget timbalono. Utari ibuku yen pancen niate becik nglenggu ana bawa Laksana minangka dadi makutaning bangsa Ngastina. Nah yen pancen bakal mbutek banyu bening kahanan negara Ngastina, aja melu-melu. Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki. Iya ya Jayasena. Prayoga non dhisik ya nggir. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Kisanak sampun kinenten kula tumambuh sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun Kisanak? Kisanak mugi kepareng ambabarana tuwin paring pangandikan. Kula sampun dangu dhateng jengandika Kisanak menika Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Arcoko blah iblis anak podo cek-cekan Arco manik sejati ning alam jagat kang tinudin nuwun sewu dangu kula mboten munjatur ngersa paduka kula nuwun sewu nalendranipun nembe tindak dateng pundi kok ingkang lenggah namung prameswari Kisanak kula menika Dewi Utari. Kula sanes Nalindra tuwin sanes Prameswari. Nanging kula ingkang pinasra negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi andadosna ing kawuningan. Dinten sak mangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Wah. Menawi ngaten negari Ngastina menika tasih kumplang. Inggih tasih kumplang. Alah dalah. Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Iye, mirah sanget. Nggih. Engga sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan mekaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina meniki kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari. Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalah menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kalian Dewi Utari wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged abenajeng kalian Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wala.
Lha nuwun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho, eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten napa mboten eman-eman. Ing atasipun gadahi garwa ayunipun kados mekaten kok mati nom. Menika ora eman-eman. Panjenengan dados randha mongko duwe anak. Menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika nadyan wis diati-ati. Limlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih. Jayasena. Nggih. Ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu menak kedali seto sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging sedo wonten ing perang ageng Bratayuda minangka kusumaning bangsa mbelani dhateng pun Pandhawa. Sedo cara menapa kemawon nek cara kula ndek bojo kaya ngenten iki maneman. Harpo mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Walah, jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kudrat ingkang sampun kados mekaten. Iki, iki mboten dados menapa. Waton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih, Kisanak. Lunun sewu, ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika? Inggih, kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, Bu Agus e ora jamak. Ingkang wonten wingking piyambak menika? Menika wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, aedian. Aku ki ning negaraku rumangsa bagus dhewe bareng ning kene kok nomer keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem-tajem, apik-apik, bagus-bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Suwargi, naminipun Raden Jayasena. Raden Jayasena. Yo, arep apa? Mboten napa-napa namung tanglet kok. Namung tanglet ki mawon Raden. Wah, tak kira ana perlu karo Jayasena. Yen neng perlu karo aku aja neng kene metu njaba golek papan sing jembar. Lah, ra tenan to. Wah. Ming takon jenenge kok malah darani nantang. Wah, gage matur wigatine apa? Prabu menak kedali seto. Gusti Ayu. Awon tanpa mandi kula menika dipun utus pepunden kula nalindring pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken awala kunjuk paduka Gusti Ayu. Mila ingkang saking menika wonten sukolelaning penggalih kemareng kula badhe majeng anggen kula ngabiyantara ngaturaken awala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sak mangke kula aturi nyurasa isining awala menika kala wau. Inggih Kisanak. Lan kula mujo atur boten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula boten ngertos isining nawala. Mila dinten samangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu Utari. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung ing ong sinurasa isining tulis dening sang Dewi Utari nalika semanten urut sawiji-wiji ngantos purnaning nawala kagiat druning driya sang Dewi Utari nawala den remet nalika semanten mangoto madhas maraning driya Danurwenda, kula wonten maring adhawu. Prabu Wesiaji saka ing Pringgondani utusan Nalendra Prabu menak kedali seto. Isining nawala dya bedah negara ing Ngastina. Nelukake kabeh satriya Ngastina sarta bakal mblengket negara Ngastina Danurwenda. Welah dalah.
Prabu menak kedali seto. Wonten dawuh panjenengan sinten? Tepungake wae iki putra Raden Samba. Wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwinto. Raden Danurwinto dasar kepara nyata. Ing minangka dituwakake kadang-kadang kuwi mapan ana ing negara Ngastina. Aku pinercaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengarping para wayah Ngastina. Lah kok dadi cumalana? Isining nawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to Ratu Gustimu Prabu Wesi Aji bakal bedah negara Ngastina. Lho. Gusti kula Prabu Wesi Aji badhe bedah negari Ngastina dasar kepara nyata. Mula kang sangka kuwi kowe baliya. Kowe baliya matura marang Ratu Gustimu sing jeneng Wesi Aji. Apa ingin dadi kekarepaning Ratu Gustimu ing Pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayahing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana ing negara Ngastina kene Prabu menak kedali seta. Walah dal. Menawi kula wangsul katebian. Menawi kula wangsul sak mangke mbetaken wekdal ingkang dangu mergi Pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sak mangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedah dening Ratu Gusti kula Prabu Wesi Aji. Kula mboten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesi Aji, malah sak mangke kula ingkang madeg minangka dadi pengawakipun Prabu Wesi Aji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina. Kula ingkang sagah bedah negari Ngastina. Minak kedali soto wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu minak kedali seto. Danurwedo ingkang bakal ngajangi orang yang kini papan mau neter kadik dayanya yuk menyang jobo alun-alun negara Ngastina jembar di teter kadik dayanya kowe apa aku sing tekaning pati wah adal gedemu cilik durmu cendek ojo ming kowe dalur pintu kerubutan sak sedulurmu aku ra bakal loncat orang ming kata geteng siramu ha metu jobo kaning para sepuh aja padha kaget yongger putra wayahku lumun sejatine ana tetembungan yen kanugrahan bakal cepak pacobane ya mesti bakal nusul mula apa kang dak ngendikake jroning pasewaken lamun negara Ngastina bakal misuda kelawan parikesit nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayone jujul lan usuli sawaning Nalendra Prabu menak kedali sita pengawak ratu ing Pringgondani ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Mangsa para ngonggonmu anambak lakuning mungsu. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi. Lho nggih ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari. Wah ya. Utari ibuku aku ngestake dawuh. Aku ingkang bakal mandhegani putu-putu kabeh. Nambak lakuning prajurit saka Pringgondani. Dari Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena semanten ugi kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit Pringgondani. Parikesit kula wonten maring adau. Lelakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadangmu. Dene sira kulup sawetara manjing jroning kedhaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina. Nun inggih ngestaken dawuh. Ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar.
sing baku tentrem luwih dhisik yongkir menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Danurwendo kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko pun ibu manjing kedaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu sing hati-hati aja kaya bocah cilik ulum Purna gatining paranggilan nalika semanten Dewi Utari sigra mbubaraken Sang Yopara putra wayah ing samya mangarsama. Dene Sang Dewi Utari lumebet sak lebeting kedaton kadhiraken ingkang putra nenggih Sang Parikesit. Katinun saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Dewi Utari wau.
kisir tur sembah nuwun ya wis dibuka suasana limbukan no ya acara Dies Natalis ke 64 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa Ngayogyakarta oh inovasi berbasis iptexbud di era revolusi industri oh ya wis pirang-pirang kegiatan sing wis diaturake no ya kaya to seminar internasional dan nasional pelatihan penyusunan proposal PKM bagi mahasiswa, pelatihan workshop bagi dosen dan karyawan UST, pameran seni rupa, sumbangan air bersih neng tepus Gunung Kidul, pirang tangki, 35 tangki, lomba masak tematik berbahan dasar jagung, lomba badminton antar dosen dan karyawan UST, jalan sehat Civitas Akademika UST tanggal 12 Oktober 2019 esok. Oh ya. Terus pergelaran bengi iki donor darah lan pidato Dies Natalis tanggal 24 Oktober 2019. Oh ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ketua Dies Natalis ke 64 UST menyambun Bapak Dr. Andes Widodo Budi MSI. Ya. Karo menyang Bapak Rektor, ya Bapak Haji Pardimin no. Ya sing wis bola-bali ndawuhi karo awake dhewe sowan ana ing halaman UST kene. Lan taun iki dipercaya meneh supaya ngaturake pergelaran wayang kulit meneh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Bengi iki ora ijen direweke wangi karo sapa? Bengi iki dikancani karo bintang tamu Mbak Aprilia Princess ya. Karo Mbak Mimin Angga Inggi ya. Wis rawuh. Wis ket mau rawuh nak. Oh iya. Ya muga-muga iso omong. Lho. Wong mau awan aku ndelok WA-ne Mbak Mimin ki lagi bar dijabutke untune. Oh. Lah iya. Ya iso ora apa-apa nak. Sing jeneng kewajiban ki dalam keadaan apapun nek waton isih iso makarya ya ditepati. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula ya wis ngrumangsanana saya tuwa ki saya kendu untu lan sak piturute ki mulai yoga. Iya. Ora sasok kemayu. Ha iya. Bener ya, Mak. Heeh. Wis bakale ompong, wis bakale kaya wong tuwa. Iya. Ya semoga semakin berkembang luwih apik, luwih becik. Iya. Kaya pidatone Pak Pardimin mau lho. Ora bertele-tele. Dungane ya ming pokoke berkembang apik, becik, sesuk tambah mahasiswane saya akeh. Saya kuncara anjayeng bawana wis cukup nak. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri diaturake. Iya, arep do ngundi durpres utawa hadiah telu cacahe sing hadiah utama nak. Iya, hadiah utama. Heeh. Monggo diaturake. Monggo Mbak jumeneng. Monggo-monggo Mbak Mimin. Tak mriki kayang Mbak Apri. Aturkan dulur pres kalian kalian Mbak Apri Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange Sugeng dalu Mbak Mimi Mbak Apri iya
Kowe piye? Wilujeng dalu, Mbak Limbo. Wilujeng dalu. Sing potol nggih pundi untune? Nomor kali saking wingking. Oh, anggipun wajibe umure 43 to? Kawan dasa 3. Ampun. Mulai-mulai do ucul iku wis biasa. Mulai besok menawet iki gentine nuntu wondo, gak awet. Omonganmu. Dadi niki esuk bakale rak ya nek untune entek bakale kisut, bakale mlotrok. Kanca-kanca sinden persiapan Elisa, aku rasa sok cantik. Sune tuwa kaya aku ngono iki diwedhake seragam nemplek lho, Nduk. Gene Bu Prastiwi iki pun sepon ning ya jek ketok rungi-rungi. Lho kira sak baene kok. Kok rasa baene nek kuwi Ibu Prastiwi iki. Rasa baene piye? Nek sak baene umur sak mono kudune kan wis mlotrok-mlotrok. Lha kuwi jek kencenge kaya ngono mesti lho iki. Mula kowe tekono dukune ngendi engko tekono? Mosak Bu Prastiwi. Nggih, Bu Prastiwi iki ora tau sapa dukun kok darane. Oh, mboten to. Dheke ndukuni mangke. Malah gurune. Nggih, pingatan Pak Upami saged sowan wonten Universitas Sarjana. Nggih, sampun kaping-kaping menika kula suwun, Pak. Matur sembah nuwun, mimin tambah ayu, tambah moncer. Nggih. Ning jek padha dhisik. Apane? Etungane. Ya jenenge jare kowe iki karo UST iki wis kaya kadang dhewe. Bateh. Kaya bateh dhewe. Pakku cilik ya dosen kene, nah, mbokmu cilik jebulane ya. Budhe nar Belik Narti ya mriki. Dosen kene. Jane apa liwat Pak Narti apa Bu Narti malah dhewe iso gratis lho nang kene. Kleru kok jenengan nek ndika Pak jane iki mung sak klimah. Nggih. Kuwi lagine bulike barang dosen kene. Dosen mriki. Lah jenengan niku kudune nek dosen mriki ya nek iso labuh karo bulike niku ora njaluk apa-apa. Lah pun bacot lunas kok. Kesalahane rak mriki le bacot dilunasi niku jane pengertine lagi mau ya. Nek cara satriya ya dibalekke. Pun bacot tong wedokne mlebu kene iki arep metu kangelan e. Nggih. Menika iki kagem UST no. Nggih, dongake. Ya. Mugi UST semakin jaya. Semakin melahirkan mahasiswa yang unggul, berpendidikan yang lebih tinggi. Amin. Simpel ngendikane Pak Rektor, mahasiswane okeh. Sesuk iso nanggap payang meneh tahun ngarep. Iya, pengendikane mau sampean urung rawuh. Pak Rektor wis paling pangandikane simpel. Tur cepet tur apa mengenai sasaran. Iya. Kula streaming saking griya, wah Pak Rektor kok apa kuwi jenenge? Ngacarane kok mung sambutan kok mung 3 menit tak itu. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting singkat padat. Singkat padat. Menika ngedum dur pes rumiyin menapa? Ha nggih. Paripun sak jenipun mangke nggih. Nggih, dur pes rumiyin dadi sing ya Allah bismillah. Hati-hati lho, Lek. Ning kula donge sar ditembung Lek Menardiga mulih jare. Iso ora buka Epri? Ora kulino buka iki lho. Membuka kok ngono iki kok oyong-oyongan wong lho. Menika iya. Sampun wonten 3 dipun pendet setunggal rumiyin. Nah, iki televisi. Televisi. Nomor ingkang beruntung dipun pirsani nomoripun kiambak-kiambak Bapak Ibu. Nggih. Nomoripun 514. Monggo selamat yang dapat televisi. Bapak Ibu ingkang wonten. Aja cepet kondur. Oh, menika wonten. Nggih, nyaket 514. Pinarak wonten pepanggungan, Pak. Nggih, nomor salajengipun. Wah, malah entuk TV. Yo, napa, Mbak? Salajengipun hadiahe? Hadiahipun ingkang nomor kalih menika mesin cuci. Mesin cuci. Nomoripun 312. Medal samping nggih, Pak nggih. Medal samping mriki nggih. Ingkang kapiji nyerahaken mangke sinten, Pak? Mesin cuci. Oh, sampun wonten panitia nggih. Oh, nggih. Oh, kae. Oh, nggih. Mesin cuci 312. Wonten? 312. Monggo Bapak Ibu ingkang kagungan nomor. Oh, nggih. Ingkang pungkasan kangge Nduk Elisa. Sikuk napa? Enak. Setunggal pitu walu. Setunggal pitu walu. Satos betong puluh walu. 178. Hadiahnya apa aku mau? Yang pertama. Kulkas. Ingkang pertama menika wow. Televisi. Televisi. Ingkang kaping kalih mesin cuci. Ingkang kaping tiga kulkas. Oh nggih. Yeah. Wonten Bapak Ibu? Satu pira mau? 178. 178. Wonten menawi mboten mangke. Oh, Ibu Zinzi. Alhamdulillah lho.
nek piyayi kulino prihatin iki rejekine nyonton wayang itu kulkas. Iso buka londre. Nyun sewu Pak Seno, usulan kagem panjenengan. Iya. Mbok bilih menika ketoke kok masa depane sinden-sinden iki kula jek jek gamang. Lah ngapa? Lah nek bar jam 10 bengi kena RUU KUHP. Malah sing laris sinden loro ngeten iki lho. Mbok arep mulih esuk, arep mulih jam 12 bar wayangan langsung mampir ning ndi ora bakal kena RUU kok. Nggih. Sesuk sinden mang ganti ngeten iki kula goleke rong jinah pripun mengke kula seleksine. Kula yo goleke rong puluh lho nek jenengan rak kok apa kober dalam kondang golek bekakas ngeten kula surveine kula klumpukke sing kira-kira patut iso dikrenah terus cocok kali panjenengan lho pripun. Wow sora. Aku lo dijajari sinden kaya ngoten niku kaya sampean di wolu ngoten wis malah ra iso mayang. Lah kok sak pripun? Ah ya mesti kula sing dirayah kula to mesti. Nggih. Ya ora, ya wis ora apa-apa nek sesuk nek do ra entuk tenan sinden ya tak gantine lanang. Ah iya. Lanang dipacaki mboten gelungan. Ngoten niku aja langsung ditelan mentah-mentah, ditelaah. Heeh. Dadi ora kabeh kok ana informasi buh bener buh ora kadang ana sing nambah-nambahi ana sak perangan mbok menawa ana sing bener ning sak perangan ana sing dibumbu-bumbu utawa meneh huak. Lah dadi aja langsung ditelan mentah-mentah apa meneh iki tokoh akademisi ya kepareng sedaya rawuh. Aja langsung apa sithik dungga apa sithik dungga marake daredah marake masyarakat ora tenang. Mesake wis golek pangan rekoso aja ditambahi masalah perkara-perkara sing seharusnya tidak. Ibarate mangan gedang aja dipangan sak kulite. Lah ya lek diuncek isih. Diuncek isih. Pangan sak kembange. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Mbak Mimin, iki mau wonten welingan saking para bapak-bapak panitia. Nggih. Pripun? Anu, Pak Pardimin diaturi minggah ben piye rasane diapit banci loro. Ha iya. Pak Rektor. Nah. Monggo apa-apa. Pak Rektor katon minggah panggung. Yo. Pak Rektor ki yo seneng nembang lho Mbak Mimin. Remen, kala rumiyin nggih gandrung kula ngoten kok. Nggih. Tunduk, tunduk, tunduk diringi cok, monggo. Nek keneng 10 tahun niku lho Pak. Lah ngapa? Lah anu dia napa ben diapit. Napa wae. Nggih. Sampean kok salaman kali Pak Rektor dadak ngene iki nyapa? Aku deng nek kena RUU iki lho. Lah lah apa? Apa nek aku jek trauma nek rung tak telah siji-siji pok nek aku pindah apa pokoke sarwa wedi sarwa kleru ngoten. Pileng dalu Bapak. Sugeng dalu Mbak Mimin nggih. Mbak Mimin. Mbak Mimin sing dhuwur ayu niki Mbak Mimin nek sing kunting niki Mbak Apri. Mbak Apri. Tapi kangelan Mbak Mimin ngoten nggih lek Sukimin ngoten kawan. Mbak Mimin. Nggih. Nggih. Nggih sugeng dalu Mbak Mimin nggih. Sugeng dalu Pak Seno. Nggih Pak sugeng dalu. Sugeng dalu sedaya mawon. Kok ndedeg ya diapit. Benten to Pak raosipun. Napa nggih nyetrum to Pak? Pak Rektor ki nek dicedhaki mah ndredegne nek dingenekke malah ora apa-apa. Kok sembron. Iya ora apa-apa, ding kan semuh rem. Nggih. Cih monggo Pak E. Pripun niki? Nggih, gandrung kula napa bawa napa napa ndek jenengan ten nggih Pak. Pak Rektor. Wau guys. Ngapalke lali arep. Napa mboten niki ngepek? Mboten apa-apa nggih. Mboten riyen nggih. Mengko nek lali mawon. Oh nggih, monggo Pak. Pak Dalang anu nggih. Sinom Parijoto. Wah, jos niku wis. Sinom Parijoto. Nggih. Jenengan dadi Denmas Broto. Nggih. Apri dados Suminten. Terus nika dados watu mawon sing guru nika. Oh nggih. Mbok yo pun ampun watu sing ket esuk ngantek rampung tancep kayon jek ana. Apa? Ning yo nek watu kan meneng ae wit-witan mawon nggih kula tak mengenang ngene-ngene. Wit-witan no yote neng di. Neno, neno. Tintingannya mas. Nggih. Seru, seru. Neno.
Mau mboten didinding riyen iki. Oh nggih, nggih sampun. Pak iki guyon lho, jane kok iya. Sing marake kangen iki ngene iku lho, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Rada gaya nggih. Nggih, nggih, monggo, Pak. Lali ya. Waduh. Jangan ampun lucu-lucu, Pak. Kula kok ndak rati dawuh meneh ton ngono. Oh lah. Kula sih gandrung ngoten nggih. Nggih, nggih, Pak. Niku sing digandrung kowe kan watu. Broto kali sinten Pak Dalang? Suminten. Oh, Suminten nggih. Anu kula ceplok Warsia. Nggih. Oh nggih. Dadah sedanten digandrung mengke. Oh nggih. Nggih, saged kula gandrung kali saged kok. Nggih, nggih. Esem muha dutut nala nyamlek nggih sekeca sekeca kamar sremiwati kayane rupa lagu manis mara pun Pak. Nggih. Pun Kang Mas. Rada anu nggih, ndredeg nggih. Mboten napa-napa. Ingkang santai. Menawi kalian kalih kula rada ndredeg mboten menika. Men pandangane kepenak mriki dadi mosok gandrung rene-rene. Oh ngaten. Wah, loro. Loro ya. Loro pelantrangan kabeh. Hayo. Papae Sukino mboten pareng nakal lho nggih. Niki pun kathah ngirimi anu paketan kado nggih kula. Sapa? Kathah penggemar sing Mbak Mimi niki dinggih putra panjenengan kagem Sukino lah bayi niku urung jedul kok Sukino wis dikirimi kado kathah sanget lho. Sukino iki sapa? Lah putra panjenengan anake Sukimen karo Kiseno. Kathah sanget sing intun lah kuwi anggere lahir. Lahir tak pacul sirahe kuwi. Lah emane-emane do kirim kado lho penjalan menika. Monggo Pak. Kadarene Mamae Sukino. Begitu metu nggih. Nggih. Netramu pindokar tika. Pujan Mami Kali Kutuk Eling Kang Bapak Kang Mas Broto kok ingkang dirangkul ming cemplok kemawon lho. Nggih, gentian ye. Nggih. Lah kula kurang sudah dikapak-kapak pindah jemplok kali sinten mau jemplok Suminten. Oh Suminten nggih yes, kula rong sida gembrobyos lho kok ditinggal lunga. Aku malah gembrobyos dhewe. Kalian kula peteki nggih Kang Mas nggih kersanipun mboten saya nggih ngersakaken munjuk menapa susu. Oh jeh monggo. Mbak Cobi nek ngotirku gandrunge ora karo aku bareng karo aku kok ngersakke susu. Lho lha piye pun niku meng gombal kok Pak. Lah kudune ngunjuk susu ki seger kok malah dadi sariawan kabeh. Lah umume susu ki bergizi mengandung gizi lah niku mengandung keringat niku. Oke. Nggih pun anu mboten susu mawon. Lah lajeng menapa? Lah entene napa? Pak. Ampun mancing lho, pun ndak jarene kula wedok geleman lho, Pak. Ampun mancing-mancing lho. Nggih. Yoga-yoga ngersake kula ora ono sing tak tanggepi kok. Lho, niku ya meso pilih cantik. Rektor toh ya kok ya. Oh lah nggih kok ya. Lah nggih, tur nggih pun kaya apa bu rektor menika ampun lho. Wis jumbuh ta menika. Kowe iki ora bu rektor. Napa? Kotrate. Burik. Nggih. Waduh lali terus ya.
Bikak catatan mboten napa-napa. Bikak catatan. Anu bikak catatan apa bikak kula? Anu catatan kula ngaten. Ampun Pak, medeni mengke. Kados tengetan mriku gajah. Waduh, arep buka catatan nih lal anu. Isin no rektor e. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Sik, tak eling-elinge. Dhatra kaping 3. Den lenot datan lali atas menapa sun kutang lelo lelo Sampai